Kalian saking keluar besar campur sari. Yuk galaras. Epot. Epot. Yuk. Yo yo yo. Kak Don ini mangke Suwandoro. Yuk yuk yuk. gubuk asmara Mas. Mbae sing teng wingking mriku walah entuk jogetan lho. Tenan kaya kadose serempen nggih Mbah nggih.
Kaya singgat nongko krugat-kruget kok ya ngene iki. Lah nggih menika katuran asma sinten, Mbah? Mbah Gini kok Lah, tumpur. Mbah Gini. Mbah Gini iki lho lagi udut Mbah Gini. Lah nika lho Mbah sing teng wingking agem Nggih. abrit menika lho. Oh alah, nggih. Mbah Sarimah. Mbah sinten? Mbah Gisi. Oh. Mbah Wagisri. Ora. Kok hafal to? Wagisi mesti dinane wage yo. Napa nggih, Mbah? Heeh, ya. Bos kacang jare. Terus kacang. Lho. Nah, ya. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Setunggalipun gubuk asmara sampun dipunaturi. Niki pamundutan wonten tak pernah.